Dumateng sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Bilih ngantos wekdal sakmenika kula lan panjenengan sedaya kaliyan Allah tasih dipun paringi sehat panjang umur. Kanthi panjang umur menika alhamdulillah kita sedaya saged terus nderek ngaos rutin setiap malam Kemis. Malam Kemis ingkang sakmenika niku mlebet wonten ing wulan Sya'ban. Wulan Sya'ban menika salah setunggalipun wulan ugi dipun mulyakne dening Allah. Keranten wonten ing wulan Sya'ban menika wonten nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban menika salah setunggalipun waktu ingkang mustajab. Malam nisfu Sya'ban menika sinten kemawon ingkang nyuwun dhateng ngarsanipun Allah, dungane niku mboten dipun tolak dening Allah Subhanahu wa taala. Di samping niku nisfu Sya'ban nika amal kula lan sampeyan, perbuatan kula lan sampeyan selama 1 tahun, perbuatan elek utawa perbuatan apik niku dipun aturaken dhateng ngarsanipun Allah, dipun pasrahaken dhateng ngarsanipun Allah. Akhir-akhir dari buku ingkang badhe dipun aturaken dhateng ngarsanipun Allah menika, monggo kita damel ngathah-ngathahaken maos Al-Qur'an, ngathah-ngathahaken maos sholawat, ngathah-ngathahaken maos zikir, ngathah-ngathahaken sedekah, supados buku ingkang dipun pasrahaken menika di akhir lempiran niku catetane sae. Ngantos zaman rumiyin mbah-mbah kita sedaya utawi tiyang sepuh kula lan sampeyan niku pasti ngawontenaken slametan ruwahan. Ingkang sampun tuwa niku slametane tanggal 14, ingkang tasih enem niku tanggal 12. Lah niku termasuk nggih perkara utawa ngamalaken utawa mulyakaken nggih menika wonten ing wulan Sya'ban. Menawi dipun pikir, dipun angen-angen, zaman biyen, zaman tiyang sepuh awak dhewe, daerah Malang Selatan khususipun teng mriki niki kan jarang wonten tiyang saged ngaos niku, namung sagede nggih kedik-kedik. Tapi zaman riyen niku boten saged napa-napa, tapi sampun mengamalaken punapa ingkang dipun anjurake dening baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku kehebatane zaman biyen. Lah saiki wis apal, wis ngerti kitab sepirang-pirang, enggak pernah mengamalkan. Wonten ing nisfu Sya'ban nggih mboten sedekah, nggih mboten waca sholawat.
nggih mboten zikir, nggih mboten maca Al-Qur'an. Tapi lek ngandani kancane pintere ra umum. Ceramahe penak tata bahasane jos. Niku zaman sak menika. Makanya mugi-mugi benjing ben kulan panjenengan sedaya saged nglampahi. Nah kapan niku wekdalipun, Pak? Wekdalipun malam tanggal 15. Lah niku dinten napa? Dinten Senin malam Selasa. Sampeyan ngamalaken teng griyane piyambak-piyambak niku nggih mboten napa-napa. Salat hajat petang rakaat, salat taubat petang rakaat, matur terus nyuwun dhateng ngarsanipun Allah punapa hajat panjenengan, matur-nuwun panjenengan maos zikir. Sholawat terserah panjenengan. Sampai tapi ingkang kathah jenengan maos istighfar. Nek teng pondok mriki nggih melaksanakan dengan sareng-sareng kalih lari pondok. Ananging mbok menawi panjenengan sedaya khususipun jamaah niki kepingin salat sareng-sareng malam nisfu Sa'ban monggo. Tapi lek sareng-sareng niku nuwun sewu niki langkung saenipun jenengan beto ambeng walaupun itu namung sak kepel sedekah. Niate napa? Nomor 1 yo nyelameti nyedekahi awake dhewe, anake, bojone. Niku sampean musyawarah piyambak. Umpami mboten nggih mboten napa-napa, mboten teng mriki jenengan salat teng griya, maca selawat teng griya. Beh kula mboten pati ngertos carane nggih mriki nderekke mawon. Nah wonten apa sebab teng mriku ken ngoten? Iki dewenganane kan nggih sampun kula aturaken. Terus mboten kula critakaken detail sampeyan insyaallah sampun paham. Malam nisfu Sa'ban menika Gusti Allah niku mbuka 300 lawang rahmat. Lan Gusti Allah niku ngapura seduanten umate Kanjeng Nabi. Kecuali ingkang kula aturaken denganane. Maksudnya ingkang kula aturaken mulai saking sing enggak di ngapura dening Allah niku lek gorong tobat, lek gak tobat ngoten lho maksude iku. Lek wis tobat nggih dipun trami mawon ngoten lho. Sing gorong tobat niku gak diterima. Tapi lek tobat dipun trami. Dadi maksude iku 300 lawang rahmat dibuka lajeng kalian Gusti Allah dipun ngapura. Menawi malam niku wau kula lan panjenengan sedaya purun-purun nglaksanakaken amalan-amalan atau perkara-perkara ingkang sae, perkara-perkara ingkang dipun ridani dening Allah. Kados maca Quran, salat sunah, taubat, sedekah lan sak panunggalanipun. Oke, sampean musyawarah nggih monggo beto. Lek pun nganu pun jajan. Anu mawon. Dadi kenging sambel nedha dipun ijelaken niat sedekah dipun ijelaken kalih kancane. Menawi setuju menawi mboten nggih mboten napa-napa, sampean kok aku ora duwe beras, aku arep melok ora penak lho. Lek sampean mikir arep ibadah ngono enggak penak, arep teko enggak penak ya enggak sida ibadah. Sing penting nderek ibadah. Ora nggawa ya ora apa-apa, sir nggawa ya ora apa-apa. Meng kula napa niku wau kula aturaken niku wau. Lek ancene nggawa monggo, lek mboten nggih mboten. Krana pongko kedeng wis kadung mek gak diumumne
wong sepirang-pirang nggawane mek ana 2 rege la tuas amis ngoten lho maksud kula ning ngoten lenggah wis enggak ngoten iku sekedhik amalan ingkang benjang malam Selasa dipun eling-eling malam Selasa niku menawi wonten nderek teng mriki dari sampean dene badhe ngamalaken teng griya nggih monggo teng musala teng masjid terdekat nggih monggo le masjid terdekat mboten wonten nggih mlajeng mriki mawon umpami teng griya mboten ngertos carane nggih mriki mawon ngoten lho. Dumateng sedaya ingkang tansah kula hormati ugi ingkang tansah kula mulyakaken kula lajengaken kitab kersane mboten dangu-dangu langsung kula waos qalal faqih radhiyallahu anhu makna qouli alaihi salatu wassalam alaika bitaqwallahi ta'ala fattaqwallahi ayyajtaniba amanahahullahu anhu wa ya'mala bima amarallahu ta'ala bi fa idza fa'ala dzalika faqad jama'a jami'al khair wa qala alaihi salatu wassalam wahzun lisanaka yani wa lisanaka ila min khairin yani qul khairan hatta taghnama aw iskut hatta taslama fa inna salamata fis sukut. Kita tetap bahas babakan lesan. Nawi kemarin niku dipun telaken alaika bi dzikrillah taala wa tilawatil Quran fa inna nurul laka fil ardi. Istiqomah netepno sampean kelawan zikir sering-sering iring karo Allah. Sing iso maca Al-Qur'an sering-sering baca Al-Qur'an. Krana zikir lan membaca Al-Qur'an niku saged ndadosaken cahaya ana ing bumi. Wa zikrun laka wa zikrun nurun laka fis samai. Zikir iku saged madange wonten ing langit. Dadian niku lek ngataken membaca Al-Qur'an, zikir, sholawat niku isor dhuwur padang. Secara akal umpami kula lan sampean niku lek mlaku-mlaku padang kan gampang penak, enggak keserimpet-serimpet. Umpama ndonga ya ndungane tetep munggah gak keserimpet-serimpet krana apa? Krana padang. Wasun lisanaka ila min khairin fa innaka bidzalika taglibu syaiton. Terus-terusane kitab alaika bitaqwallahi ta'ala fa taqwallahi ayyajtani fa amanahullahu anhu. Netepno sira kabeh istiqomahno sira kabeh rekson awake rekson badane jasate zahir batin kelawan takwa dateng ngarsanipun Allah. Fataqwallah ayajnaibu ingkang dipun wastani takwa nggih menika nyegah menghindari perkara haram. Jadi perkara haram dihindari. Jadi tameriki ayatani bamanahahullah nggih menika nyegah perkara ingkang dipun larang dening Allah. Nglakoni punapa ingkang dipun perintah dening Allah niku diarani takwa. Lah kinten-kinten kula lan sampean menika tergolong tiyang ingkang takwa napa dereng? Niku mboten wonten sing semerap panjenengan piyambak. Nek panjenengan menika
selalu berusaha nggih menika nebi punapa ingkang dipun larang dening Allah lan selalu berusaha nglampahi punapa ingkang dipun perintah dening Allah, berarti sampean tergolong tiang-tiang ingkang takwa. Lah umpami riyen kula nate nglampahi ngeten lho niku sifat welase Allah sinten kemawon ingkang purun mrene niku nggih dipun ngapura dening Allah. Nikulah sifat kasih sayange Allah. Sak monten niku sifat kasih sayange Allah. Kok kula lan panjenengan sedaya niki sering-sering nentang kalian larangane Allah, sering-sering lampahi dateng larangane pun Allah antos kleru niku. Dadi sifat kasih sayange Allah yang kados ngoten. Kula lan panjenengan sedaya nggih pun diuripne, duwe mangan. Nikmat-nikmat ingkang dipun paringaken dhateng kula lan panjenengan sedaya niki umpami diitung kalian wedi wonten ing segara menika tasih kathah nikmat. Lah wong kula lan sampean dipun dilaki nikmate setunggal untune cepot situk ngoten mawon bingung lek nedha. Ngoten mawon kadang awak dhewe mboten eling. Ya Allah. Makanya alhamdulillah saestu panjenengan sedaya saged rawuh ben setiap malam Kamis ngaos niku termasuk sampean saestu sangat beruntung saestu. Keranten napa? Lelenggahane awak dhewe wonten ing mriki niku sangu benjang sowan dhateng ngarsanipun Allah. Bukti ngabekti kula lan panjenengan sedaya dhateng ngarsanipun Allah. Kene monggo berusaha nggih selalu nilar punapa ingkang dipun larang dening Allah, nglampahi punapa ingkang dipun perintah dening Allah Subhanahu wa taala. Nek takwa niku mboten kenging dipun tingali saking napa niku saking pakaian, mboten kenging dipun tingali. Keranten tanda-tanda dari orang takwa nggih menika nomor 1 nggih menika tawadhu. Tawadhu, andap asor, oke syukure, oke zikire, andap asor, tawadhu ning kanca. Enggak pernah membanggakan diri. Masa iso ngaji, iso ceramah orang ngetok-ngetokne. Duwe dhuwit ya ora ngetok-ngetokne, ngibadah ora ngetok-ngetokne andhap asor. Nek wong cilik andhap asor, nek arek cilik andhap asor. Tata cara bicarane bicara ingkang sae. Pada waktu omongan ngaos ngeten nggih sae, wonten ngoten niku macake ae kaya jojoso wandane wong kuasare ra umum. Dadi ingkang ngandhani wong kok kasar ngoten niku kan duduhaken sifate awak dhewe. Lah sifate awak dhewe niku andhap asor kasar napa mboten niku nggih kenging dipun tingali. Lah yen napa carane lek ningali sampean kepengin roh sifate sampean dhewe to sifate bojo to sifate wong liya niku sampean delok menawi pada waktu kaget. Umpama sampean duwe kanca moro-moro giyatan ning dhuwur diar kok. Ucapan yang pertama itu adalah sifate. Ya gitu. Lha ya ana bojo mara kagedher ora mencuk aneh. Nah niku sifate ngoten apa meneh? Oh, kowe irekan. Ya sifate berarti kaya iku. Jangkrik aneh. Ya iku jangkrik nyelentikan ngono iku. Pancane selentak-selentik ae.
Niku anu niku napa niku menawi kepengin semerap sifat-sifat asline nggih. Teng mriku pada waktu awake kaget kan enggak pati sadar. Nomor siji nggih menika ngantuk niki kok mumeneng mawon. Nggih, ngoten lho, anjen yo ngantuk ya, arep piye meneh anjen yo awan nyambut gawe, nggih ngaku mawon. Mboten napa-napa, sampean hebat, ngantuk ni tetep dipeksa. Lek ora dipeksa nggih sampean nggih mboten saged angsal napa-napa. Sampean nandur jagung. Pekson. Lah yen napa nggih dipeksa ndangir masuk keringetan udan ado ya terus didangir terus. Panen. Nandur jagung deleh gah jarno aras-arasen jemek. Panas pisan. Ya ora kira tukul. Ora ana critane panen. Ya awak dhewe ngaji ngantuk yo ngantuk ban ya apa ora kok suwi temen jian ya sampeyan sing tak arep sampean panen ngoten ya. Dadi umpame sampean makane kula kan bejo sampean lek enggak ikhlas sampean akan deglak turu ndewingkluk turu kersane napa niku menghilangkan rasa ndak ikhlas turu lek gak krungu kancane ngoten lho. Nomor siji nggih menika tanda-tanda takwa nggih menika tawadhu niku wau. Nomor loro qanaah nrimo pandumen pangeran. Duwe titik oke, duwe ke heeh. Lah niki sing angel qanaah niki sing angel. Sedangkan sak benere awak dhewe iki karo Gusti Allah dipun paringi padha. Lho mboten sing mboten padha niku nafsune awak dhewe rumangsa kurang. Gusti Allah niku wehi wis diatur, wis dipasne karo keadaane wonge. Lah saiki wong napa niku wonge penghasilane gede mungkin ya kebutuhane gede, penghasilan cilik kebutuhane ya cilik. Wonge apa niku duwite oke penghasilane oke lorone ya oke. Wong cilik paling lorone mek ngelu. Niku pun diatur karena Allah niku sifat welasa ya Allah. Anapun kadang iku awak dhewe kurang, kadang kan awak dhewe mikire napa niku gak duwe apa-apa rumasane susah, sedih. Gak duwe apa-apa, lara. Sing garae kurang, sing garae susah, sing garae sedih. Iku lak saking kelebihan muatane sampean. Maksudnya kelebihan muatane niku napa niku lek nuruti kesenengane kliwat. Contohnya kemawon penghasilane niku 100 sedina. Lah lek tuku bakso sampai balik ping 4 isuk tuku 3 mangkok, awan tuku 3 mangkok meneh, rodok bengi rodok awan budal meneh, tuku cilok rodok awan meneh budal meneh. Ae ora cukup krana apa saking kliwat anggene nuruti nafsu. Nomor 3 nggih menika tawadhu, qanaah, wirai. Tanda-tanda takwa. Dadi wirai kuwi iso ngreksa perkara haram. Iku insyaallah mugi-mugi awak dhewe iso berusaha. Nomor 4 ya yakin. Ade kudu yakin. Yakin apa? Nggih yakin kawontenane Allah Subhanahu wa taala. Karena kadang awak dhewe kurang yakin ku wani nglakoni dosa. Nah sampun yakin nggih mboten wantun. Saestu niku. Badhe ninggalaken salat mboten wonten bergetar wedi dhateng ngarsanipun Allah.
Menawi sampean sampun saged ngraosaken ngoten, kula yakin panjenengan tergolong tiyang ingkang takwa dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang dereng ngraosaken ngoten niku berusaha, selalu berusaha kumpul sareng-sareng ngaji. Suatu saat panjenengan sedaya pasti bisa merasakan seperti itu dan bisa benar-benar ngabukti kanthi istiqomah, kanthi ikhlas dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pun niki kula terusaken benjing ben mawon saestu niki sampean pun ngantuk tenanan niki. Sepurane saestu sepurane. Kula lek suwe ngetene ngaji, suwe niki akhir-akhir niki kula niki ngajine rada suwi panjenengan. Lek riyen kan duwe akhir-akhir niki rada suwi. Krana apa? Karena ngajine lek rada suwi kan sampean ganjarane akeh. Jen rada kemase mbek tilem-tilem niku pokoke sing penting kula suwun sampean masuk tulus ikhlas aja ngersula ngoten lho. Ngantuk nggih turu ngoten mawon pun. Napa mare sing jaler tiyang jaler niku badhe tilem gampang penak wong tiyang putri rada isin. Tiyang putri niku arep mek teklak turu diempet, tapi kadang lek ngempet taun ngeten. Dadi mripate kaya abot, mugi-mugi Bu sampean niku ibarate napa niku barang sampean jimat. Nggih nggih sampean sing istiqomah ngaji ngeten iki ingkang saged napa niku insyaallah doa-doa sampean krana sampean ngaji istiqomah, doa-doa sampean ngeten iki ingkang saged nolak balak kados wontene angin puting beliung lindu insyaallah Malang Selatan krana sampean ikhlas istiqomah ngaji insyaallah dipun paringi slamet dening Allah Subhanahu wa taala. Mekaten kirang langkungipun kula nyuwun pangasam ingkang agung, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang hadir sak menika wekdal sak menika kalian Allah dipun paring panjang umur, dipun paringi sehat, sampean lek golek rezeki dipun paringi gangsar dening Allah, sampean ingkang sak menika rawuh dipun paringi cukup dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina katakan kirang langkungipun kula nyuwun pangasam ingkang agung akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.